Assalamualaikum sedulur. Prige kabare? Tak dongakna semoga pada sehat-sehat kabeh ya. Nang kene paman juga njaluk didongakna. Muga-muga kontene paman makin berkembang, makin menarik, ben kena nggo gawe hiburan sedulur kabeh. Amin. Dina kiye paman garep masak rica-rica ayam lur, sing pedese nendang-nendang nang lambe supayane ben ora dijaluki karo ponakane paman. Tak wei ngerti lur, nek masak rica-rica mricane kuwe kudu sing rada akeh, soale kuwe sing dadi ciri khase masak rica-rica. Siki langsung eksekusi wae lur. Bahane sing gak digawe ana daging ayam. Nang kene bumbune ana bawange 4 glundung, brambange 4 glundung, laose sak jempol, jahe sak jempol, kunire sak jempol, serene sak ler, godhong jeruke 3 lembar, salame 3 lembar, tomate sak glundung, loncange 2 wit, njuk sing terakhir lomboke sing rada akeh ya lur. Sing pertama, tumbar miri mrica kunir diulek nganti lembut. Agi wae lombok bawang brambange dilebokna, diulek kasar wae ya lur, ben supayane ambune wangi tekan pletingan. Aja klalen, laos jahe karo serene digeprek wae. Loncang karo tomate dirajang wae ya lur, dilebokna nek wis meh mateng. Siki siapna wajane ya lur, sunteki minyak lisah sakcukupe. Agi wae bumbune dicemplungna, dioseng-oseng nganti ambune wangi ya lur. Nek wis wangi, lanjut daging ayame dicemplungna, dioseng-oseng ndang nganti nyampur. Agi wae sunteki banyu sakcukupe, dienteni ndang nganti umeb ya lur. Nek wis umeb, agi wae disesening. Nang kene seseninge ana uyah 2 sendok teh, kaldu ayam sak sendok teh, penyedap sak sendok teh, gendhis Jawa 2 sendok teh, gula pasir sak sendok teh, kecape 2 sendok teh. Nek wis diudek-udek dienteni nganti gendhis Jawane ajar ya lur. Agi wae loncang karo tomate dicemplungna, dienteni sak umeban, dicicipi. Nek wis pas, siap dipleting. Kanggo sing wis nonton videone paman, tak dongakna muga-muga sehat kabeh, lancar rezekine. Matur nuwun, aja klalen madang lur.